Minggune Inyong dolan nggone Kanjeng Mami, guys. Nek minggune Rika pada mari ngendi? Tak ngeselah motor sip ben mesine panas, guys. Ki bocile sing melu sing wadon bae, sing lanang jerene ora gelem melu, ya wis ora papa. Oke. Singkat cerita bae ke wis nang kebonan ya perak mae Kanjeng Mami, kudu ngliwati kebon, ngliwati powotan cilik. Seger banget udarane, silir-silir akeh wit-witan, guys. Inyong tok markirna motor sit, guys. Ya ki mengko kudu ngliwati powotan maning, powotane mandan ambek. Ki powotane, guys, Kang Pring juga ngisore kalen ya madan jero. Zaman cilike mbiyen ki tok nggo kupak nang Inyong, guys. Hehehe, dadi curhat. Sejuk banget yakin, guys, suasana nang kene. Silir-silir, sepoi-sepoi. Wis kutul